Jebul iki ana bocah wadon sing ayu-ayu rupane. Kowe sapa jenengmu, Nduk? Beting Wungu. Itu dulurku kabeh. Beting ijo, beting biru, beting abang, Putih. beting putih. Keting putih. Sampean sinten? Yen kowe durung ngerti diwanuhke aku Yuyu Kangkang. He yuyu mekangkang. Ora nganggo Oh yuyu kangkang. Salah krungu aku. Omahmu ngendi, Nduk? Dadapan. Dadapan. Kok nganti kowe tumeka sapinggiring kali Brantas njur arep menyang. Aku arep ning Karang Kurusan iki Kakak. Arep tumuju ning Karang Wulusan. Pancen bener. Mongko yen kowe bakal tumuju ning Karang Wulusan kudu nyabrang ning kali Brantas. Asa. Mongko iki lagi kali Brantas banjir bandang. Ora ana tukang tambang sing padha wani nambang. Oh, lah piye yo dia? Ayo bali wae. Mana bali ras unggah-unggah ini. Dadi kowe arep ning Karang Wulusan ki perlune munggah-munggahi. Yo munggah-munggahi sapa? Ande lemut. Yen ngono kowe kabeh iki isih do prawak. Oh ting-ting. Ini ya yuyu Kangkang. Kepiye, Redene wis ora ana tambang sing bisa nyabrangke aku ning Kali Brantas kene. Aku njaluk sabiyantumu, gelem kowe nyabrangke aku karo dulur-dulurku ya. Kowe njaluk tulung karo aku. Ya. Kon nyabrangke. Pancen bener. Yo, ora kabotan. Aku gelem nyabrangke kelawan kowe. Waton kudu ana opahe. Kenapa? Ora nggodone aku Bayu. Wis mengko aku sabrangke dhisik. Ayo duit kita yo apa wong aku ki yuyu kok opahe. Lanjut njaluk apa? Opahe mung gampang, Apa? ambung, Ambung. pipi kiwa lan tengenmu. Waduh. Lah nek aku mbok sumpit piye? Ora. Ora tenan. Ya wis aku gelem. Yen tok kowe gelem nyabrangke aku ning Kali Brantas kae. Kaya ngono. Subuh jejet-jejet tak sabrangke yo. Kene Mbak Yu. Sun sabrangke ana prawa.
pisan kok ambung-ambungan terus. Oh, anak bujane. Wedok sumu. Lah epo nek bongkrek sing dadi Sesuk ijoan. Apa ora lah? Aku awakmu ya kawin kok. Layak nganti saiki kok duduk. Muateni wong. Kok mateni wong, Mas? Kowe iki lanang ta wedok? Aku adine dusun, Sum sapa? Sumpel Padasan. Jenengmu sapa kowe iki? Tepengke. Aku jenengku mangsa. Oh karo jenenge dhewe kok lali. Aku Kleting Surati. Leting Surati. Heeh. Yen ngono kowe wong Dadowo kene. Wong ablak. Lah kok kowe tekan pinggire kali Brantas ki arep Ape ngundang-unggahi. ngundang-unggahi sapa? Ya sing gelem Lho. Ayen ngono ya unggah-unggahno aku wae. jabang bayi. Kok aku kan ngundang-unggahi kowe apa jeh kuat. Lho, senajan aku ki yuyu ning dolanan kok. Oh alah. Wis tuwek lho kowe. Lho. Tuwek ki lak umure. Lah Sing penting lak ya tanjakane anggere ngeses. tenane. Lho iya. Ancen iya kok tanggaku lho ana wong tuwa entuk bojo cilik ku ya tanjakane ngosos kok. Sopo kuwi? Darmono. Mono. Kowe pengen ngundang-unggahi. Heeh. Mongko ning Karanggulusan ki kudu nyabrang kali Brantas. Oh, Ayo yen kowe pengen ngundang-unggahi ya kono. Iki ora ana tambah. Kaline banjir. Lho. sik ah. Mang adi-adiku mbok sabrangno, mbok ambungi. Leting putih, leting ijo, ungu abang biru. Aku sing nyabrangke. Lah iya, Opahe ambung. lah iya. Lah aku. Kowe kali kepengin disabrangke ta ora? Lah kowe gelem nyabrangno aku apa ora? Opahe apa? Opae. Lah aku opahe ambung ya moh. Lah terus. Opah Opahe duwe. Opahe aku engko bonono lek. Kanca-kanca tak kandhani ya. Yo kangkang ki tenan, wonge ki jos. Kondang ora tau njaluk bayaran. Rong sasi lho aku. Rong sasi lho. Ora ngopo njaluk bayaran. tenan. Nang jemben wis bon 20 juta. Ojo ngajak-ngajakke, Bos. Ngisin-ngisini. Lah ya lagi temon iki ana yuyu kok butuh duit. Ora, aku ora butuh duit. Wis sukses apa durung yuyu? Ayo setengah-setengah. Aku nek roh ngene iki anggere entuk duit diwenehno sing wedok. Nang markas iku plonga. Apa mangan yo wis ora mikir, Mangan ra mikir. rokok yo ora mikir tuku. Iya, wong anjen anggere teko markas kowe njaluk matam. Anggepane aku tau man rokok ngono mbok piye kok. Lah kowe iki apa aku? Lah kowe apa aku? Anak buah. Lah aku bapak buah. Lah iya. Lah iya. Ayo wajib ngekeki anak buah. Ngono. Iya. Oh alah, akal mbok entekno. Wong kurang siji sing durung keturutan. Apa iku? Avanza. Sabar. Iki kanca-kancamu wis do tuku Avanza. Iya. Paling pol cilik tuku PCX. Aku urung iso tuku apa-apa. Tenane. Iya. Lah nek bon sithik-sithik mbok gawane ngening terus ya. Ayo kuwi nyentele boyoku nganti kedel kabeh. Hei. Ayo ndang tak sabrangke iki jame wis meh jam 2. Ora apa-apa mek dulure dhewe wae kok. Ngono. Dulur kabeh pokoke anggere gelem nimbali Wahyu Manggala ngene iki. Sida disabrangke ta ora? Carane piye?
Ayo kowe kudu mengko numpak ning cotokku. Yuyu rene ayo. Piye? Nah, muka rene. Karena wakeane yuyu kok nganggo gelang emas. Asemane. Asemane. Ayo niki ngetok-ngetok lek megawe dicandalke. Iya. Solek preyan ki kena didol. Ora ana preine nek Wayu Manggala, pokoke ana sasi poso. Ayo sok poso jagani. Ngono. Heeh. Ayo, ini jangan Pak. Ya. Ini. Alah, yuyu. Ana Iki apa? ndang tak takon ndang buak ben ra dijaluki lakon iki. Anane disenengi ya perkara iki kok. Kowe iki Ya Allah. Mergawe kok trimo triplek. Ayo. Ayo, ana. Leteng mak, Pak. Ora mbok gendong. Ayo gendong ya kene Pak. Ngono ya macet. Wah. Iki bobote 80 kilo iki. Ora gelem gendong ya wis ora tak boni. Ayo ini. Ya. Tanganmu munggah. Nah. Wah. Yo. Berdino. Apa? Degil kowe iki lho. Iki jebol apa? Lah kok iki degil kok nyengkal. Lho kowe iki lanang ta wedok? Oh wedok kok ning degil kok nyengkal. Kebangetan iku engki ya. Jaluk lakon ngene ora ngomong sik, nek jaluk lakon ngene ngerti ra? Jabang bayi. Aku malah gawa sing cilik ae. Wah, kowe nyujanani kok. Apa? Kowe iki lanang ta wedok? Tergantung. Lek awor wong lanang ya dadi wedok. Heeh. Lek awor wedok ya Iso dadi lanang. Wadani wong iki. Lah kok nek aku wedok terus ya eman-eman bojoku Yupi. ACDC. Lah iya. Ayo, kene ayo. Ayo. Selak wengi. Heeh. Kowe iki jane karepmu dhewe. Sik ah. Kok malah mbok gandoli aku. Kanca-kancane do nyanyi aku ora mbok nyanyeni dhewe. Mary, Iya. ya saiki kowe sing nyanyi. Nyanyi ah. Sun. Apa mau? Sun sabrangke ana praban mipake Mlaku dhewe. Wadeni wong iki. Bar gondo wangi-wangi. Ora tahap ini. Tapi kok mabuk telek lentung. Sopo sing kaya telek lintu? Jabang. Hei, aku si Buta dari Kuo Selarong. Ana kuntilanak teko. Kuntilanak mbam kiper kono. Kowe iki ya wong. Gak onde-onde lho nek mbok ceplos. Jabang bayi. Bajang Jawi, bajang Jawi. Jabang bayi kok. Iya. Meteng pirang sasi, Nduk. 2 tahun. Kuwi meteng tah busung keket. Lah niki nggih selawase urip wong wetenge kula niki isine gajah. Nek mboten percaya iki jek cilik, telalene ya jek endhet. Ya ana tlalene. Anten malah pun metu nek jenengan pirsa. Jenengmu sapa? Kula Surati. Ono jeneng Surati. Ati sapa, Mbak? Bojone Hedi. Kae sisih kae sapa?
kula kleting kuning. Kleting kuning kula kleting ganyong, Pakde. Kleting kuning, kleting ganyong. Nggih, Pakde, kowe yuyu. Aku yuyu Kang. Wis roh ketara supetem ngono. Aku ora betah ambumu. Mulono colot-colot. Rupamu wis ala, ambumu ora enak. Kowe ndang balik. Iya, Pak. Enyek. Pakde, Ana kok Pakde mangsamu. lah kowe sapa? Kapan aku ngrabi mbok dimu? Kowe lanang ta wedok? Lanang. Kok diteluk yuyu? Lho, Nek yuyu iku ya wedok. yuyu Kangkang kuwi jeneng ya. Oh, banci nek ngono kowe. Eh, Lah yuyu ambek kangkang, kok Yanci. Dek. Aku Iya. sabrangno ya aku tak nggaung-nggahi karo Kang Mas Andi Lumut. Moh, Duh. Gelem. mau yen pleting putih, pleting ijo, pleting biru, Heeh. pleting wungu, pleting abang, iki sing nyabrangke ya aku. Loh. Berarti wis rene. Wis, Terus. ayo aku gelem nyabrangke mergo aku njaluk opah ambung. Heh? Oh, Opah ambung. iya. Aja nek mok opah ngambung. Wis tak pekno. Nyah. Mateni. Ojo gilani kowe. Nggo kenang-kenangan. Piye? Kuwi opo? Wis kadung. Bukan kok sakmono. Ya, rambutku. Wis kadung tak jabut nek kowe kok emah. Moh, Tak balekno neh. ambungmu ra enak. Mbah iki ra gelem. Leting ganyok. Yen kowe atu nuju Karang Wulusan kudune nyabrang kali kene. Iya. Monggo aku mau nyabrangke kono ndang mulih. Oh, Ndang bali aku selak ora betah ambung. kok kurang ajar temen tumindakmu. Dulurku wae kowe gelem nyebrangke ning gene yo yen karo aku kok kowe mau nyebrangke. Amarga rupamu ala ambungmu ra enak. Oh, ngono. Ya wis, yo Kakang, mergo kowe wis gawe lara atiku. Coba sawangen. Kali brantas sing banyune semono akiye saknalika bakal asam. Ora mati. Ora mati. Coba tengok ke belakang. Belok. Yo, masuk silo. Leting kuning. Lah sana kowe. Yo, Prabu Seketer. Rupane kaya seketer mbane. ana tunggale. Kowe Piye? Saikine kali brantas kok mbok asat tenan. biarin. Mongko uripku kuwi ning banyu. Yen nganti kali brantas mbok sataku tur piye, Pak? Ora urusanku. Mati ya biarin. Piye? Ya sepiro-piro kaluputaku pleting kuning. Piye yo Kang? Aku njaluk ngapura kelawan kowe. Iki piye di ngapura apa ora, Mbak Yu? Ya karo atimu tarisik. Ngono ya. Ya muga-muga kowe gelem aweh kawelasan. Moh, ambume prengus kok. Gayam. Saiki mumpung asat, yen kowe bakal tumuju ning Karang Wulusan, age kowe ndang liwat, mengko yen wis teko gisike kali brantas, banyu balekke ya pleting kuning. Ora usah ning kali brantas nyemplung sumur ngono lho kowe. Ayo yo Kakang, kita bawa saja. Adalah yen ngono pleting kuning kae sawijining menungso sing dudu sabdinah menungso ya najan wujud mala ning kowe sawijining putri kang utama pleting kuning muga-muga gegayuanmu bisa kelakon pleting kuning. Keluke kok ora entek-entek iki kira-kira rupaku ketok ta ora cah iki. Wah, mbune Ayo, Mbak Yu. Wih,
bocah wedok papat asu-asu kabeh. Lho 5 kok. 5 tambah 1. Ayo ngono lho Pak De. Ayu. Ayu tanpa cocot kabeh. Cacat. Iya tanpa cacat. Jenengmu sapa, Nduk? Kula ketut. Aja penoten Mbak yo. Kowe kira-kira iki somong keting putih ta ora? Leting putih. Engko nang kowe kliru kletik putih. Keting abang Pak De. Abang mergo sandanganmu abang. Ijo. Iki aku wis roh wungu, ya ta? Biru. Ya iya. Irem jare. Lah iku irem. Aku iki kentok. Ya, kowe bocah 5 iki do teko ning papan kene arep ngopo? Aku arep ning karang urusan. Tumuju ning karang urusan iki ngopo, Nduk? Arep munggah-munggahi. Kowe ora payu rabi ngono piye? Sampeyan kok ngece-ngece ku baru ngece. Lho cah wedok kok unggah-unggahi cah lanang iki ora payu rabi. Saiki nek ora munggah-munggahi bocah lanang luwih dhisik, ora uman. Ngono ya. Mergo lanang iki baguse ora umum. Eman Pak De. Jenenge sapa cah lanang iki? Ande lumut. Ande-ande lumutan. Lumut. Ande-ande lumut iki ngene lho. Kamangka desa Karang urusan iki jado. Ya toh? Iki wis surup surya. Nek kowe mbacut, kelakon kowe dipangan karo macan lho. Waduh. Ora dipangan karo macan, ora sida unggah-unggahi karo ande-ande lumut. Nah, ning nek kowe nginep ning kene ya padha ae. Dadi mangsane serigala berbulu domba. Apa cek serigalane? Segalane sapa Pak De? Aki. Alah wis tuwek iso. Lho kare kowe, nek kowe cepet bayut kono ndang bacot bagi pangan macan. Ya wis. Kok nginep kene? Iya lho. Pak De. Entuk. Ya wis Ning ana syarate. Syarate kowe tak keloni kabeh. Lho. Lho ora kuat piye berjamu kok kari kowe lho. Ya wis. Nang, ayo. Iki mata iki. Wah. Iki lompok. Piye rasane, Lah kok wong edan yo? Wis tak omongi bolonganku ki sing guri tok, sing ngarep uga ana. Jebuk bisa kok ngarep. Kayak bareng tak buka lho, jebule kok tumbak ngono. Malah pentung-pentungan semuanya utuh. Wis, iki wis gagat laino. Yen pancen kowe kepengin nutuke lagu kono ndang nutuke lagu. Wis kono. Wajibane pancen kaya ngene kok. Nek sing dadi pitakon. Bab apa? Wis pirang-pirang dina kowe kok ora pengen mujud jane iki karepmu piye? Lah sak ngopo kowe? Sip inhaler. Alah ya, kok malah nyebar-nyebar virus kowe. Ya masuk angin kok. Lah nuwun.
nggahi. Anakku wedi aja nek. Ade-ade lumut, ade lumut. Ya Mas esuk ora gelem jajan ade lumut neh. Rokok ya, Nduk. Bagus golek ngene iki angel jane. Iki Jumat atu, Mbok. Saka ndi, Nduk? Ade ora umum-umum, Nduk. Saka desa Bakaran. Semene iki kok sing ayu dhewe mung sing iki. Sing ndi? Iki lho. Sing ndi? Menawa wis jodoh, Mas. Jodoh putih. Oh, terakhir. Aku tuh brio kok gek malah sing mok tampa sing iki. Wes aku tampanan penak-penak. Dari depan bisa, dari belakang bisa. Kono minggir kono ambumu ra enak. Loh, ngene. Wis minyakan. Oh, padha lanange gelut ya. Jare wedok. Iya, wedok. Wis, yen pancen kekarepanmu unggah-unggahi, tak tarine anakku ya. Nek ditampa ya syukur, lamun to ora ditampa jolo atimu. Iki sapa dhisik? Putih. Putih. Keselen bar perjalanan, Bang. Ya wis tak tarine ya, Teh. Patih apa putih? Putih. Putraku si ati lumut kemurunan putri gamuk yai putri sing ayu rupane lagi putih iku kang dadi arane kono wang suwana Bismillahirrahmanirrahim. Kowe ngentut ya? Sampeyan sing ngentut. Sini wong. Sampeyan sing ngentut. Ono. Ya wong. Jenengku Putih Putih diundang, Fred. Usibu. Ya, ana bener nek aku ora mbok tampa, Nger. Upama aku mbok tampa, tak kira kowe wis blolokan. Iku lanang apa? Lanang apa wedok? Lanang nek ora percaya tak doi ke. Jenengmu sapa? Ya wis, Nek awan sapa jenengmu? awan Surono. Nek wedok Surani. Kowe jengit-jengit ngarep ya apa? Kunci Inggris. Aku ra sudi karo kowe. Wis rasudillah. Aku tak begenggek. Oh iya. Walah, ya. Banget banget, Nek. Aku ya, Mbak. Ya, tak tarine. Wes, Mbak. Kok mbok pandeng ae gelem iki aku seneng, Mbak. Mesti aku seneng sih. Pandeng ae. Langsung diwasuli ketara ora Iki wong edian kabeh. Ayo dong. bagus sih. Tak tarine. Mbok tak karaoke sih. Aku malah kudu gara-gara kok mikir iki lho, Mbak. Mikir aku ya kok ade-ade lumut, mikir sar. Putraku si ati lumut temurun anak putri
dadi klenting-klenting ngrasakno kowe. Iki nak boleh bar. Lah nek ngene rak kompak ya. Ah, cocok ta ora? Putraku si Adi goyangane piye? Duwe bojo kuwi iso. Goyangane iki nek nang jero, nek nang njaba aja ketok wae. Duwe bojo kuwi iso mati enom tak arep. Lah kok iso? Gene. Ora ono wong lanang kok ndekemi bokonge bojone terus dijidak. Busiku. Lombok dan ngubun. Jebul mau kecantol. Layak pemuni mangkok wis kecantol. Iya. Iki keriting apa? Biru manku. Saya iki sisane. Tak tarine ya, Nduk. Alon-alon aja nganti suwek kaya klenting ijo ya. Aku iki wong halus kok. Tak suwek kabeh cilaka. Joget wis ora. Putraku cendek tembel-tembel kuwi yo. Lek ora terus gelem. Iki tak catet ya. Racun-racun. Kene. Gatel aku. Rabies. Rabies tenan. Dile yo. Sing alus ben ditampa tak tarini. Iki karek kowe kok yo, Nduk yo. Aku iki joget. Joget. Sampe nek gumoh lho nek aku joget. Ora apa-apa. Sawange. Tenan. Iki ben kerasa. Yen kowe joget atiku rena penggalih tak openi sak uripmu ya. Tenan. Iki kok tenan. Tenan. Ning janji uripmu rasa suwe-suwe ya. Ngono wae. Nek kondang mati. Lho aku mbok kondang mati. Nek aku wis mati susul ya. Wah, Gene. aku wis ora duwe ngono kuwi. Tenan. Joget. Saiki. Besok. Yo wis ta besok. Putraku siani
kabeh kuwi lho. Jumputi to ya. Monggo apa? Gene kok sangu. Karena iku bojomu sing ngene omah. Joko rek. Juga nah. Kurang nek. Busipu. Nek kono kok. Rogo tani. Lho kene. Ora ditampa kowe. Ora ditampa, Dik. Ayo mulai. Minggir apa? Kowe kakek apa kangkang ya mulo ora ditampa. Minggir. Ayo mulai. Aja sini wong. Tak tinggal ora mulai lah ya. Aku wis besok wis margo ngene wis bapakku tak usir. Kowe iki ngapa? Gak iso ora mbok tambah. Ditanya kowe. Tak kembete Pak Belo, Bu. Jane sing mbok pilih iki sapa? Kabeh kok ora kok tampa. Dereng wonten pilanipun manah kula. Oh, iki apa iki ambune ora enak iki? Yo, yang koyo kletong sapi. Minggir rada rana. Iki sapa? Kula keteng kuning. Ngenteng kuning. Lah rene arep apa? Sengunggah-unggahan dan lumut. Alah, Duk. Kok ora mawas diri kowe? Wong mau iki lho wedokan sing ayu-ayu ora ditampa wangi ambune. Lah kowe iki wis ora apa-apa. Ambune mae koyo ngono kok arep melu munggah-munggahi. Yang lamar niku lak pindhane tiyang Jejanuk. Diparingi nggih matur nuwun, mboten menapa-napa kok. Ngono. Ya wis tak jajale tak tarine. Lamun ora ditampa ya jura ratim ya, Nduk. Ya. Putraku siane lumut temurun ana putri ganggu-ganggu putrine sing awarupane keting kuning iku kang dadi arane. Apa? Cobi kula tak nyawang kan ketik. Ora usah disawang, rupane bae Allah. Bune ora enak, aku ora condong, ora cocok. Kula aturiken gelar pundi. Kula aturi midhangetaken. Busipu. Kula inggih burung. Lho, iki piye to, Le? Kula badhe Iki kok mama. Ono bae. Sing ayu-ayu bae ora mbok tampa kok sok. Kula caosi pirsa piye? Piye? Cetanipun kleting kuning menika pilihan kula ingkang sejati menika namung nami sandilan samar. Kok samaran piye? Nggih? Menika wanita ingkang kula upadi nggih menika garwa kula Si Galuh Candra Kirana. Galuh Candra Kirana. Mari yo ora Panjenengan menawi dereng pirsa kula menika cetanipun Inu Kertopati nggih Panjaswara Banget. Sampun pirsa. Kula ngertos sejatosipun panjenengan menika sinten kula pirsa. Sapa? Capet-capet mbok menawi panjenengan emut kalian kula. Ya, pancen jatine aku iki bojone utawa garwane Kakang Doyo. Nggih. Padha ya. Gandeng keluarga ing Jenggala sampun klempak sawetahipun. Ya. Si kleting kuning nggih garwa kula Sekartaji sakmenika badhe kula boyong wonten ing Jenggala. Kepareng sedaya nderek anyekseni monggo sesarangan sami gembul buja wiwaha Andrawi.